Mbok madzhab kula bener mbok salah pokoke aku anut ulama-ulama dhisik. Pokoke man tafaqqaha walam yatasawwaf iku tafassaqa. Siapa yang berfikih tidak bertasawuf itu berstatus fasik. Fasik itu masih mendingan. Tapi tasawuf saja tidak fikih tazandaq, maka menjadi kafir zindik. Karena pasti punya keputusan khilafal Quran was sunnah. Dia sering punya keputusan yang jauh berbeda dari Quran dan sunnah. Karena tidak ada ilmunya. Apa tidak ada? Tidak ada ilmu. Wong kula bolak-balik krungu, ana wong wis puluhan tahun ra salat, bareng tobat kepengin salat. Sowan wong model ngono-ngono iku wis penting istighfar sing akeh. Bar saiki. Bareng sowan aku yo tetep wis ngene ae, pokoke tiap salat ping pindho to. Anggap bae sing sitok iku nggo ngodoki masa lalu. Tak dereng 10 tahun Gus. Lah nek pengen cepet 10 tahun tiap salat kowe ping 10. Lah engko terus ra sida tobat mergo kesel ayo mending ngono. Lho rak fikih kan aturan mainnya jelas, karena dia ada sholat 10 tahun ya sudah. Setiap sholat kowe dobel. Anggap ae sing sitok sholat hari ini, sing sitok sholat masa lalu, paham ya? Lah nek engko 10 tahun ya tak nek 10 tahun ya berarti wis bar. Lah nek kowe pengen cepat bayar kredite ya tiap bar sholat. Jadi 10, jadi ngambil kredit mobil sing langsung piro? 10 juta kan cepat selesai. Apa paket sing 1 juta tapi 4 tahun misalnya kan. Jadi kalau fikih jelas aturannya apa? Gus kula nu ora salat. Kula nate disowani wong fasik tapi tahu santri terus fasik. Kok salat 3 tahun. Super. Wah, nuwangi kula tobat, Gus. Wis salat nek ora salat pirang tahun? 7 tahun iki eling jelas. Ya ora takon istighfar ya tiap salat iku udah beli. Lah tapi ya mau. Istighfar ku engko bahas engko. Penting wajib sih. Napa? Ono sing gitu. Lah ora kau istighfar. Malah iki kiai rapal donga salat teng meneng. Lah kok iso? Lah anggere julus binas saja te namne Rabbi firli warhamni. Lah rumangsamu iku gak istighfar. Wong salat. Kadang kiai kok ora pokok istighfar Gus. Lah nek pas lungguh binas saja muni piye? Apa lam salat iki? Rabbi firli. Lah iku mbok anggap donga apa? Donga sugihan. Ya agar julus beda saja kan otomatis muni piye? Lha iku donga istighfar atau donga sugihan? Mulane ngaji ya fikih itu perkuat supaya aturan dalam Islam itu jelas. Dan nanti bersetelah itu baru ngomong tasawuf. Jadi misalnya zakat, ya sudah uang zakat itu sekian. Setelah satu nisab wajib zakat dan kewajibannya tiap tahun. Ya sudah seperti itu. Diberikan siapa? Ke mustahik. Mustahik itu sebenarnya ada 8. Sudah jelas detail. Lalu orang 8 ini kalau nggak ada ya diberikan yang ada. Kan dulu partai itu 8, lama-lama kan tinggal 2 misalnya. Ya kubu sana dan sini kan, neng Indonesia kan paling karek fuqara ambek masakin. Karena kalau amil di Indonesia rata-rata kan dikelola diurus negara, apalagi yang Baznas itu kan digaji negara. Tapi kalau di masjid-masjid ada amil, tapi kan sukarelawan. Kalau misalnya amil zakat, teng mriki amil zakat untuk gak yo umume yo rantul. Rata-rata kancan nom-nom anake kiai ini anake kaji-kaji kan bocah gaya-gaya kan serabut untuk beras. Bokai malah tersinggung, kok beras. Lemane usuke bareng dadi amil zakat fitrah bokai beras. Manuk to piye bokai beras yen mana. Kula lah ora setuju ya ana amil masjid iki. Karena apa ya anak-anak muda itu kan bocah yang enggak banyak kepentingan. Ben kulino ikhlas. Ojo cara kula ben kulino ikhlas ben ngono terus nah ana sing sugih ngekeki kopi ta rokokan ben bungak-bungok wis pokoke sementing. Mosok jan nom kok ijen nom kok wis mikir apa? Beras perkara ne rasa awake apa? Amil. Iku apa-apaanan. Wong ora dididik ikhlas. Cara kula ngono ora. Dadi sik amil zaman Nabi bayangane ra ngono do kontok. Kanjeng Nabi ku ngutus Sayyidina Ali ku ning Yaman. Nggo ngurus zakat. Kuwi iso mbok bayangno Madinah Yaman. Wis ngono jek numpak unta. Mulane dhisik ku amil iku apa untuk jatah. Ku yo kangelan tenan apa. Tapi kalau terus muni. Terus kowe aja dadi kok cara Gus Bak amil saiki ra untuk goblok lawas ya ndak ngono. Ora ngono maksudnya iku ya kira-kira dhewe. Dadi dhisik gambarane amil iku Nabi ngutus Nabi ning Sayyidina Ali temu di Yaman. Terus ngendikan cung jupuk zakate wong Yaman. Engko carane ngelola ngene tuk khodu min agniyaihim faturatu ala fuqaraihim yo zakat dijupuk saka wong sugih dikene wong fakir. Jadi dengan jarak seperti itu, kangelan seperti itu, ya pantesin untuk ambil. Pantesin tuh. Gue, aku gak yakin nak Sayyidina Ali untuk mergo Bani Hashim. Ya, tapi jelas itu ya sembah lah. Pokoknya sing penting wis bayangno ngono. Mamane ku umpama amil entuk iku bayangno sing ana kangelane, napa? Lah, setahun pisan mau ngumpul ning masjid terus diterone rondo-rondo, iku enak nganggo sepeda motor. Mbek kanca-kancane guyon, cara aku ya sing ngopi, guyon-guyon terus. Sapa rondo sing kurang iki iki iki. Ya sing ngono bar iku wis ngono apa? Kok terus gue beras 2 kilo mulai iku. Apalagi anak-anak muda kayaknya kan lebih ikhlas kan, nggak pasti banyak apa kepentingan, nggak banyak mikirnya, sudah lah harus. Jadi kecuali kangelan, nah iso aja lah, soalnya nah iso. Di Indonesia gimana? Kalau ambilnya bener-bener kayak kemarin, saya punya temen pengurus zakat di Riau. Nah, itu kalau setuju untuk tak takoi zakat di mana nih? Dia itu ikut lembaga. Itu dari Kepulauan Riau yang kota itu dikirimkan ke pulau-pulau Riau kecil yang dalam apa layaran itu sampai 1 jam 2 jam. Ya kayak di Karimun Jawa itu kan misalnya ada pulau-pulau kecil yang tertinggal. Jadi zakat diterorono. Ya itu kalau seperti itu kangelan gitu, ada nantang mara bahaya, ya itu cara pulau ya untuk bagian. Mereka ya ono repot, ya ono apa? Dan dia memang nggak punya pekerjaan, dia pekerjaannya hanya sebagai pegawai amil zakat. Jadi pokoknya dikira-kira sendiri, apa? Apa? Dikira-kira sendiri. Nah, syukur-syukur sekarang banyak orang yang suka kemudian mengabdikan diri jadi relawan zakat, malah bagus kan, ya tidak kepikiran dapat itu. Ya sudah, pokoknya sing penting kalau seperti itu tuh nggak ada ukurannya. استفت قلبك, tanyakan hatimu. Itu pantas nompo apa? Pantas nompo tau ora? والمقالة السابعة utawi makalah kang kaping 7 عن علي رضي الله عنه وكرم وجهه لولا خمس خصال. Umpama ora ana te limang tingkae صفات tegese pira-pira sifat مذمومات kang den wodo. لصار yektine diwado, dikritik, disalahkan. لصار yektine dadi sapa الناس manusa كلهم kabeh nas iku صالحين soleh kabeh. Kalau saja tidak ada hal lima ini, pasti semua orang soleh. خالصين tegese lepas kabeh. خالص manane lepas atau terbebas kabeh من كل فساد sanging sekabehane kerusakan. أولها utawi kawitane خمس القناعة nrima. بالجهل klan goblok. Mari donya rusak nak goblok nerompo. Tenang wae. أي الرضا tegese rido بالجهل klan goblok. بعدم العلم klan ora ngerti بالدين klan agama. Ada lima hal yang andaikan tidak ada hal ini, maka orang semuanya soleh. Lima hal sing dadekno wong ra soleh siji, القناعة بالجهل. Goblok ya tenang wae. Iku semari perkara, napa? Goblok ya tenang wae. Ane kok sampean iku hebat. Gak tenang, mulane juga Nashoihul Ibad ngaji esuk-esuk, wah kondang itu. Berarti dianggap gak tenang. روي den riwayat apa أنه صلى الله عليه وسلم قال dawuh sapa Nabi, الله te Allah يبغض. Iku sajane ya bodo mau. Sajane cara sorof gampang ya bodo. الله te Allah يبغض iku ora seneng sapa Allah. الله te Allah يبغض iku ora seneng sapa Allah. Nah, ya begitu ya Allah ku ora nyenengno ning wong alim, maksudnya Allah membuat orang alim normalnya ora seneng donya. Kayak ajane gampang ya bodo. Mau ini harokat itu ora harokate sing haram, harokate sing nulis ora harokate sing haram. Jadi nak saya beda ya sah wae. Paham? Sing harokate sing haram sing nulis? Sing nulis, nak sing harokate sing haram kula ya hormat ke Nawawi. Sing nulis ya kue-kue barang kadang. الله Allah يبغض ora seneng sapa Allah كل عالم saben-saben wong alim di dunia kelawan dunya, urusan dunia ku dekne pinter, tapi جاهل bodoh بالآخرة kelan urusan akhirat. Apa itu gak suka orang nak urusan dunia pinter ra karuan, nak urusan akhirat goblok ya gak karuan. Ya Allah gak suka orang yang urusan dunia roh, nak urusan akhirat gak roh. Ruang riwayat hadis sapa Hakim. وروي أنه صلى الله عليه وسلم قال ذنب العالم dosane wong ngerti ku ذنب واحد, tapi وذنب الجاهل ku ذنبان dosa loro. Ane kaya aku mbek kowe dosane akeh kowe, pokoke wis ذنب العالم ذنب واحد وذنب الجاهل ذنبان. Iku musane apik muni dosa loro, ajane ora loro tok. Iki apik. Kok sithik temen kok mau loro kok penak. Loro pakai. Maksud loro ping, apa? Loro tapi apa? Ping berkali-kali. رواه ngewonten hadis sapa Dilam. Terus dosa meneh والحرص lan ngungseng, ngungseng seneng banget على الدنيا ing atas itu. روي den riwayat apa أنه صلى الله عليه وسلم قال الزهد te zuhud في الدنيا ing dalem dunya. Iku يريح iso nenangno zuhud القلب ing ati والبدن lan badan. والرغبة te seneng di dalam dunya iku تتعب. Iku iso ngrepotno apa seneng القلب ing ati والبدن ing badan رواه الطبراني. وروي أنه قال نعمت الدار الدنيا. Nikmat iku nikmat banget apa الدار omah الدنيا utawi dunya. Enak-enake omah ya dunya لمن kedue wong تزود kang sangu sapa من منها saking dunya للآخرة. Jadi dunia ini wilayah yang super, wilayah yang luar biasa. Asal kita gunakan untuk sangu akhir حتى يرضي mulane ojo geman ngritik dunia nemen-nemen. Kita nanti di akhirat semua memori kita tentang dunia. Kita ning swarga ya mergo prestasi kita di dunia ya lewat sujud, sedekah, macam-macam. Kita nanti masuk neraka referensinya ya zaman kita di dunia. Ya, maka dunia ini rumah yang super istimewa. Asal syaratnya لمن kedue wong تزود kang sangu sapa من منها sanging dunya للآخرة karena akhirate من حتى يرضي. حتى يرضي sehingga ngridakno sapa من ربه ing pangerane من. Jadi ning dunia sujud lomo atine apik, kabeh orientasine golek ridane Allah. Kalau kamu demikian dunia itu rumah super karena rumah yang mengantar kamu ke surga. Tapi وبئست الدار الدار الدنيا. Elek-elek omah ya dunya. لمن kedue wong صدت kang ngalang-alangi apa dunya ه ing من عن الآخرة sing akhir من وقصرت lan pepeko sapa من, ceroboh sapa من به ing dalem iki عن رضا ربه. Dunya iku elek-elek omah jika itu menghalangi kamu sangka ridane Allah Subhanahu wa taala. رواه الحاكم. والشح lan medhit بالفضل kelawan luwian. أي البخل tegese medhit بما kelawan perkara زاد kang tambah apa من حاجته sing hajate من في ذلك الوقت ing dalem kono-kono wektu. والربا lan ora ikhlas في العمل ing dalem amal أي ترك الإخلاص tegese ora ikhlas في العمل ing dalem amal بملاحظة غير الله kelawan delok liyane Allah فيه في العمل. روي أنه قال أشد الناس banget-banget siksa عذابا يوم القيامة iku من wong. Elek-eleke siksa ning kiamat, siksa paling dahsyat di hari kiamat iku ngene, kanggo sapa? من iku kanggo wong, يري kang ngetokno sapa من, memperlihatkan الناس ing manusa liya. Orang yang memperlihatkan ke manusia yang lain أن فيه خيرا, bahwa dia punya kebaikan ولا خير فيه, padahal hakikatnya tidak punya kebaikan. Terus saya wong tebar pesona itu. Kesannya baik, padahal tidak ada kebaikan. Kesannya soleh, dibeli ra soleh blas, itu modus. Parah. Nanti lara-larane siksa orang yang memperlihatkan ke orang lain bahwa dia soleh, padahal tidak soleh sama sekali. رواه الحاكم. Mulane bener, so, biasa wae kan. Ya pokoke sampean sing biasa wae. Ojo ngetokno soleh nemen-nemen, nek soleh malah diaudit mbek Pangeran apa? Biasa nek guyu-guyu, biasa guyu banter, guyu banter. Ajane guyu banter mari mati hati. Lah tapi nek kowe khusuk modus lho. Dadi milih di yo. Hisab guyu banter apa dihisab meneng terus modus pura-pura soleh, ayo milih di. Berat di hisabnya. Berat ora, berat pura-pura. Mergo kok pura-pura terus ngomong udah nggak bener. Padahal kadang nggak ngerti sama sekali. Salah ya kang marah. وروي أنه صلى الله عليه وسلم قال, من utawi sapane wong أرى iku memperlihatkan sapa من الناس ing manusa. Diperlihatno فوق ما ing sak dhuwure perkara عنده kang sak dhuwure من من الخشية sing wedi Pangeran. فهو منافق. Orang yang memperlihatkan dirinya ke orang lain seakan-akan dia itu takwanya kelas A, itu munafik. Wong kelas biasa wae kok sithik-sithik astagfirullah. Astagfirullah. Sithik-sithik astagfirullah. Sebenarnya arah wong hiburane delok macam-macam. Tapi nak nang ngarep wong astagfirullah. Sono wong ngrasani wong liya astagfirullah. Ono wong bakas politik astagfirullah. Saiki wong do lali akhirat. Padahal jebule nek ning omah ujube ra karuan, sombonge gak karuan. Orang yang memperlihatkan ke orang lain bahwa dia seakan-akan soleh, padahal tidak soleh, فهو منافق. Nek aku mulane roh kowe beling, wah iki wong jujur. Pasti jujur ya pancen tenan beling ngono maksudnya. Tapi nek ana wong soleh ya coba tuduh, jangan-jangan modus. Ya ora usah ngono ya. Maksudnya mikir awakmu dhewe lah, apa mikir wong liya. Tapi jelas من أرى الناس فوق ما عنده من الخشية فهو منافق. رواه البخاري, waduh, repot nek Imam Bukhari. Lah nek misale rawine gak Bukhari ya paling hadis masalah kan. Oh, ndak hadis sahih, ndak bisa dibuat pegangan kan. Dan rawi Bukhari tuntas ya, Pak. Ya, sesuai biasa ya, kamu udah biasa. Kulo nu tak senengi bapak, bapak nu urip biasa. Mau nak isuk ngaten iki biasane bapak mlaku-mlaku. Mlaku-mlaku ya kadang ketunan kadang mboten mlaku-mlaku. Nek takoki tiyang iki badhe nunggu ndi ngentekno dhuwit. Bingung ngene donya di dhuwit. Ya senengane ngentekno dhuwit kan jajan. Ya ora mesti tinggal. Terus kadang jajan ning warung iku bayar mbek 100.000. Zaman bapak sono di 100.000. Iki dhuwit kok akeh entek mung 10. Ora, iki dhuwitmu paling cilik. Bapak senang guyon. Ya dulu ya saya eskal kenapa gitu. Saya ngerti. Bapak ini ingin mentertawakan dunia. Dunia itu lucu, itu lucu-lucunan. Dunia wala ibu apa? Wala ya. Ya kan laku-laku terus nilai konco-koncone kadang 3 kilo 4 kilo ya laku. Nggak neng dalan ketemu angkot terus numpak angkot. Ya sih santai. Kadang yang ngasih mobil, soalnya bapak kalah. Mana nurun teng kula kula ngebis di biasa gue mobil ini. Bapak ini terus kagungan mobil sebenarnya kadang mlaku-mlaku numpak angkot. Kadang supir yang jenis rotor kena bapak. Jadi tunggu di rasi itu. Mohon kula terno. Sekuyan. Enak jadi supir. Ora enak ya. Enak dadi kiai bantah-bantahan lucu ora karo. Tuan deh. Sing kula kenang bapak cerita debatnya wong melarat wong sugih niku paling tak kenang. Wong melarat itu nak poso kan tetep macul. Kadang macul buruh wong. Kan repot wis macul isih buruh wong. Protes nih wong sugih. Enak jenengan wong sugih. Poso turu ning omah ndelok TV. Kula niku wong melarat. Jadi nek poso iku berat. Wis poso isih macul buruh wong. Umumnya wong melarat kan cara berpikir begitu. Ora usah tak warai kan nglakoni. Maksudnya ora usah tak warai. Ya wis sugih enak. Lho enak jenengan. Kula niku wong sugih. Ditangi turu ngopi, sarapan pecel, mengke awan sithik rames, mengke sore nyate. Jadi sing kula tinggal mangan niku kathah. Nek jenengan kan biasa ra mangan. Lagi wong melarat iku sadar kan wong melarat itu kan enggak tahu berpikir cara wong sugih. Jadi ngenteni diwarai cara berpikir wong sugih. Akhirnya sing melarat ikrar, oh nggih nggih sami-sami berat. Wong sugih poso berat. Karena banyak yang ditinggal. Ya mau esok ngopi misalnya, pecel awan titik ramah, engko awan gudeg, engko pemene wong Surabaya nan kan seneng jenenge makan-makan acara. Jebule ini semuanya ditinggalkan. Jenengan kan pun biasa ninggal ngoten sedanten. Wong jenengan tiyang melarat. Akhirnya wong nggih sami-sami repot. Niku kancane bapak. Bapak untuk kanca sugih Surabaya. Nah, bapak nape itikaf di masjid Ampel ngajak wong melarat. Nah, dua orang ini debat ditunggoni bapak. Jadi kayu bas batik. Zaman itu sempat BMW. Wah, iku angger iku. Angger tanggal 21 ngajak itikaf bapak. Marani bapak nggo BMW. Tok naruhan. Monggo iki itikaf. Iku itikaf ning masjid Tuban iku lagi 2 jam. Monggo iki medal golek sate. Jadi jedane iku nyate. Engko itikaf meneh. Monggo iki itikaf. Malah bareng jam medal mali golek ketan. Ngono terus. Sing melarat yo melok. Dadi mau itikaf bawa BMW amen jeda. Wiritane yang sak jam jeda. Sing melarat urung-urung kok leren. Wes ta. Ora rasane to. Akhirnya bareng sing sugih do metu sing melarat. Derek-derek. Kalau gak ada rencana, nanti kalau nangger umurnya mau tambah mau rencana punya itikaf seperti itu. Nah, apa daftar monggo nanti itu itikaf tidak, no? Itikaf saya gue BMW no, sangat. Jadi misalnya 21 yang masjid Tuban, kok 23 yang masjid Demak, pokoknya boleh masjid wali-wali. Yang melarat itu karena langsung full, maksudnya itikaf full. Yang suka tiap jam jeda. Kiai ini seneng jeda santai wae. Wong cara kiai mau itikaf ning masjid ibadah nyenengno bakul yo. Kiai kan ilmune akeh. Dadi bapak tenang ae. Lah aku kiai ning dhewe ibadah tenang ae. Santai ae. Ya karena tadi sebetulnya berpenampilan soleh kalau benar-benar gak soleh itu masalah. Man aron nasa fawqa ma inda minal khasyah fa huwa munafik. Jadi orang yang mempertontonkan, memperlihatkan ke orang lain seakan-akan dia punya kelas khasyah, punya kelas takwa yang luar biasa, padahal dia takwanya biasa-biasa saja, iku fahuwa. Nah niku ada iki Jawa itu biasa wae. Ane sarah kula Mbah Mun wong alim-alim wae poso ya biasa. Enggak terus over ibadah ya biasa. Sing luar biasa itu amal mereka. Tapi ya penampilannya napa? Biasa. Sarah kula wong saleh-saleh ora terus sithik-sithik istighfar ya biasa. Bukan berarti mereka ada istighfar, karena takut memperlihatkan kesalehan di luar kapasitasnya. Keman arnasa faqama indah minal khasyah bahwa munafik. Ini sarah pulang soleh-soleh alim-alim uripe ya biasa. Sarah pulang, kula ora bangun ketemu bapak iku cukup-cukup. Ketemu tetep iku cukup-cukup. Kula bolak-balik ora wong alim-alim ketemu iku cukup. Ya biasa. Ya karena tadi mereka adalah orang-orang yang menjaga keikhlasan. Warwiya annahu qala inna wasatana wa ta'ala harrama. Iku ngaramno sapa wa ta'ala al jannata ing swarga ala kulli mura'in ing atase saben-saben wong sing riya, sing mempertontonkan amal yang di atas apa kapasitasnya. Wa ngriwayatne hadis sapa Abu Nu'aim, Abu Nu'aim. Terus terakhir sing masalah berat wal i'jabu lan wong muk bangga bira'yi kelawan pendapat dhewe, kayak sekarang setiap orang hanya mengkagumi pendapat kubunya sendiri. Dipek menangi dhewe cara Jawa itu termasuk kerusakan itu. Ail istihsanu sing anggap apik muk bi aqlihi kelan akali wong dhewe wa tadbiri lan oleh ngatur awake dhewe. Jadi kalau aturan yang dia bikin dianggap yang terbaik, mengkritik orang lain, wah aturannya harusnya enggak seperti ini, seperti ini. Nah, ketika aturan versi dia dianggap yang terbaik, itu jeneng i'jab birra'yi dan itu marai dunya rusak. Wa tarofu lan ngrasa kumo luhur, rif'ah maknane dhuwur, maknane ngrasa kumo luhur, ngrasa paling tinggi bidzalika kelawan aqlihi wa tadbiri.